Rutinitas saben dina sing ora kena di skip. Apa guys, layep beres-beres apa maning. Ala engko disit tak ngumpul nak nyawa disidi gawe joget disit asik asik ser bena wake ora kaku guys. Lanjut kordene karo jendelane dibuka ki guys. Egin remet-remet nyong tangine gasik ki guys. Lanjut korden jendela ngarep juga. Banjur anaknya dikuka guys, anaknya lanang lah ya, biasa kon sholat guys lah wis setengah 6. Banjur sing wadon juga dikuka lah ya, kon tangi wong wae tangi masak ngorok bae. Lanjut kamar disapu-sapu, kamar mburi disit guys sing tek sapu guys. Lanjut ruang TV juga longane disogrok-sogrok. Ya sing nonton TV anaknya inyong ya guys, nonton kartun unggah lesuk. Nek anaknya Rika esuk-esuknya pada nonton kartun apa dolanan HP guys. Lanjut kamar ngarep, kamar anaknya juga disapu. Ben resik kabeh, plik seneng, atine ayem, tentrem, nyaman, dideleng, diambah. Lanjut ruang ngarep iki lho, ruang tamu juga disapu. Resik akeh banget guys. Lanjut turunane juga disapu-sapu. Alhamdulillah rampung.